Aneh-aneh arep rasa buah kok cah cilik. Nek cah cilik kan masih sirup, nek wong tua kan ra nono. Kayak diombe wae ngono kuwi. Kak, iki wae. Apa nggo sik iki? Nang ngombe bar menah. Nak ditelepon ke dok. Iki pae terus kok golek sing rasa-rasa buah apa lho. Rasa buah piye iki wae. Iki obat resepane dokter kok. Pak jeli aku. Aneh-aneh arep rasa buah kok cah cilik. Nek cah cilik kan masih sirup, nek wong tua kan ra nono. Kayak diombe wae ngono kuwi. Ora nggo iki. Nek iki lho. Iki iso dienggo iki. Heeh. Ku ndak ralek mari-mari nek ora ngombe obat. Mangkakno nek mari kon olahraga yo ngeyel. Olahraga teratur. Mami sing teratur. Gimana man awake? Anggungan bendinane akeh gawean gaweane ra iso ya nek kon ditinggal-tinggal olahraga iki. Ayo nek wong omah-omah ki yo anu yo gaweane akeh ra rampung-rampung yo. Mulakno kuwi yo dredeg olahraga ngono kuwi lho. Dijogo awake iki dadi ra mung kon ngombe obat ngono kuwi terus. Gimana man awake? Wis tak lek nganggo apa? Yo. Ya iso tak atur jadwale nah ben ngene iki wah jenak loro kuwi ora mari-mari mari rekoso ya tak ombene. Iki obat. Obate piro iki? Sing iki kok. Cari iki. Aduh. Kuwi dindake iki isih tunggalin nek iki isih. Wis kurang kok iki iso kae. Anggere ku tok ombe bendina ra iso entek to, terus sehat to. Ya Bu tak ombene Bu.